Para sedherek pasamuhan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Kliwon tanggal 18 Mei taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca 1 Petrus 4 ayat 1 tekan 6 lan kawaca ayat 1 tekan 2 kanthi jejer wis mari anggone nglakoni dosa. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Sarehne Sang Kristus mungguh ing sarirane wis nglampahi sangsara. Kuwe uga kudu duwe tekad sing mangkono. Merga sapa sing wis nandhang sangsara cara kadagingan, kuwi wis mareni anggone nglakoni dosa. Mulane wiwit saiki sakjroné kowe urip ana ing donya, uripmu aja keenggo nuruti kepincuting daging, nanging enggone nglakoni kersaning Allah. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Rasul Petrus ing surat 1 Petrus 4 nyebut tata urip kadonyan sing diarani njijiki mangkono ing ayat 3. Ya iku urip sing nindakne laku jina, nguja hawa nepsu, mendem, murang tata, jibar-jibur lan nyembah brahala. Senajan uripe pasamuan biyen kaya mangkono kang kasebutake iku, nanging saiki wis ora maneh nyemplung ing kedung bladering dosa. Lan iku ndadekne pasamuan malah dipitenah lan nandhang sangsara. Mangkono kahanan sing diadepi pasamuan kasebut ing ayat 1. Rasul Petrus ngatak pasamuan supaya nalika nandhang sangsara tata kadagingan, supaya ngener marang Sang Kristus kang wis nglampahi sangsara. Aja maneh nuruti kepincuting daging, nanging mung kanggo nglakoni kersane Gusti Allah. Para sedherek, urip Kristen iku wis mari anggone nglakoni dosa. Nuruti kepincuting daging iku mung ngunduh karusaan lan pati. Lan Gusti kang jumeneng ngadili wong kang isih urip lan sing wis mati, bakal mbelani para wong sing urip manut miturut kersane. Kangelan lan malah kasangsarane pasamuan amarga dipitenah lan dipoyoki dening wong dosa iku ora sepira menawa kabandhingake karo ganjaran kaslametan kang wis sedya kaparingake marang umat kagungane Gusti kang setya. Para sedherek, saiki pangadilane Gusti iku durung kanyata. Nanging besok ing wancine kabeh wong bakal ngaturake panjawab bab uripe ing ngarsane Gusti. Sapa sing wis sinau mareni anggone nglakoni dosa, iku bakale rahayu. Senajan amarga ora melu ngedan saiki ora keduman. Nanging sing begja iku, sing eling, waspada lan tetep percaya. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa bener menawa urip nuruti kepincuting daging iku luwih gampang lan penak dilakoni tinimbang urip mareni anggone nglakoni dosa? Lan apa sing ngalang-alangi wong supaya mandhek lan mari anggone nglakoni dosa lan miwiti urip kang manut miturut kersane Gusti? Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, kepareng kawula winulang lan manggi kawicaksanan
Menapa dalan urip kang tumuju marang karusaan lan pati, lan menapa dalan urip kang sangsaya mundak-mundak nunggil ing pakaryan sih rahmate Gusti kang paring kawilujengan. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.